Panjang waktu ini jebule niku apa bolong. Nangudu bilahi bih kulon jenengan ini ngadep Gusti Allah nih kedah yuk sing sempurna wong among tamu mawon sempurna kok nih bener. Ibu-ibu ini kulon tatah kudungin jenengan ini pinter tau iko itu bu kali dosa wadah masya Allah lakon suki toh. Bapak-bapak jenengan ketu pinten pak? Alhamdulillah. Pak suki itu pak ketengon. Ibu-ibu niku dititipi akal. Ketika akal kok dibedah. Ini ilmu kedokteran ibu. Ini ngasih. Ketika dibedah akal kita, otak kita itu, saraf-saraf, ono saraf isin jadi ini, bocor cowok dokter itu saraf nopo, saraf gengsi pengen pamer, niku jumlahnya setiap sel, lek piai setri niku sopo. Ibu-ibu lu jauh jenengan, enten kondangan dulu, gaya kelabi sing kodro, wani bocor dulu. Nek bapak-bapak ngoten niku jas siji gawe kondangan limang panggonan ngoten niku jenengan siap mawon sing jenenge sing penting nutupi aurat nggih sing luwes nggih mboten. Tapi nek ibu-ibu ngoten niku kadang nggih sing enten perasaan nggih mboten. Jadi wajar pancen tiyang setri niku kadang apa-apa niki nggih sing ana rasa